Om Tedyan Kololudra Mas Patik Raja Dewaku Togo wonten dawuh Gusti Patih. Apa dene kowe mbilung? Wonten dawuh Gusti Patih. Wanter pangawinipun Gusti Patih Sekipu dhateng ngabdipun Togo. Kepareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa semunipun sumengka anggen jengandika ngawi kalanan abdipun Togo Gusti Patih. Togo wonten timbalan. Ora nyono-nyono nalika aku tinimbalan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Naga Pracana inggiling wesi ya inggiling ngaya. Kaget rasaning atiku bareng panjenengane ngawe kelawan sowanku wanter sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Patih Sekipu kok. Yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari Kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana. Tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing Kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumuruning Sang Hyang Bathari Supraba marang negara inggiling ngaya ya ing negara inggiling wesi bakal jinatu krama dening Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana. Nuwun pangapunten. Mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun Sinuwun Prabu Naga Pracana. Namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet. Nuwun sewu lho Gusti Patih. Mboten kula kok mboten pitados kalian Sinuwun Prabu Naga Pracana menika mboten, namung kula nuwun sewu. Sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika mboten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika mboten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak, anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika. Menawi buta menika kalian raseksi, menawi dewa menika kalian widodari, menawi nalindra menika kalian putri, menawi pandhita menika kalian endang. Nuwun sewu, lah kok menika wonten satunggiling titahing Ubathara Sinuwun Prabu Naga Pracana badhe nggayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang menika sami kemawon ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata. Kula nuwun sewu lho Gusti Patih. Kula nuwun sewu mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuwun Prabu Naga Pracana nanging mbok menawi sak mangke sampun ngantos kedadosan ingkang mboten-mboten menapa ingin dipun jangka dening Sinuwun Prabu Naga Pracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet. Mergi menawi sak mangke Sinuwun Prabu Naga Pracana menika ngangkah tumuruning widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari ning malah badhe pikantuk dendaning para dewa. Lho niki lho kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan kula menika dianggep Panakawan, Pana menika cetha, kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru. Mbok inggih monggo badhe dhaup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya. Ampun ngungkuli dhateng panguwaosipun para dewa menika mangke sampeyan minggah wonten ing Kayuwangan mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendaning dewa. Mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungsa ya karo menungsa, nek buta ya karo buta. Selagine kewan kemawon nuwun sewu wedhus dijodhokke sapi mboten ajeng gelem. Sing jeneng ula kalih landhak nggih mboten ajeng gelem isa jodho. Sing jeneng macan karo kidang niku ya ora jodho malah kala mangsane kidange dipangan macan. Niku pun semanut karo aturane dhewe-dhewe. Sing serakah niku rak menungsa. Menungsa niku jodhoke apa-apa waton resik mesti dipangan. Lah iya.
kaya sinuwun Prabu Naga Pracona niku. Togok wonten dawuh. Yen aku nyentulani rembuge sinuwun Prabu Naga Pracona bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Naga Pracona. Terus kersanipun Gusti Patih, wadyabala sak cukupke ketapna kok. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayiwangan dewa ora ngeparengake tumurune Hyang Pikulun Bathari Supraba. Minangka jatuh kramaning Gustimu Naga Pracona, kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo Soroh nyawa. mrika niku papane dewa Sing nitahke para titah. ha kok sampeyan Titahing dewa ajeng wani kalih dewa. niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu, mboten isa sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngias karo Patih Sekipu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonan nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walesing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak Kejungkir. aja sok umuk mengko ndak Kena walesing sing maha kawasa, mengko ndak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. lho togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Togok wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang. Sing baku wadyabala ketapna, aku tak munggah ana ing kayangan. Tak nembung para dewa turuning Hyang Pikulun Bathari Supraba yen ora ngeparengake. Wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana balik kayiwangan. Nggih. Ayo lung nderekke Gustimu Prabu Sekipu sinuwun Praga Pracona Tusan Patih Sekipu. Ayo monggo Gusti Patih kula dherekaken. Yo bilung lan apa dene kowe Togok?
Senopati Aji dengan asen ngamuk punggung kayangan Dewi Suprapto Esti Makarwo Sang Ayo. Kamu kayangan, Siap ngaturke bekti kelawan pun Kakang wis gak tompo kanthi lega gawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Mandura Tampanono Werkudara. Tak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nggonmu lenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki. Yo Werkudara, kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati didi kelungguhan samengko iki. Bunggih prayoga nggonmu ngadhep ana ing ngarsaku. Setyaki mriki Kakang Mas sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun Kang Rayi ing garba rucipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati. Yo tak tampa bunggih Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku. Aku ngaturake gunging panuwun dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki. Jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara, wis gawe tentrem hayem hatiku. Dimas kadanging pun Kakang praptaning pun Kakang ana ing Jodipati sayekti mun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi Atmajaku si Jabang Tetuka. Semono uga pun Kakang Yayi si dhewe sentuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra ingkang minangka dadi talining tresna antaraning si adi kelawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si Jabang Tetuka. Pun Kakang nderek mangayu bagya dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarahing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati. Werkudara, seneng-senenge wong mangun bale wisma kuwi entuk kagungan putra. Mongko luwih-luwih yen anak mau metu jalu tegese metu lanang. Ing ateges besok bakal bisa dadi srana nyambung sejarahing si adi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben. Mongko adat ingkang lupu ya ingkang wis kelakon. Wong kagungan putra mesti bakal bungah atine, seneng rasane, ayem pikire. Lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena. Wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati, pasuryanmu katon rengu, rasamu katon ora jenak, pikirmu katon ora kepenak. Werkudara, wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang digeparengake mangerteni, mula gage matur kalawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake Karna. Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener
Apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane, seneng pikire. Nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki. Mara kaki sawangen. Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan Jabang Tetuko. Lho, Yayi. Atmajamu Jabang Tetuko ya gene, Werkudara. Atmajamu Jabang Tetuko kena ngopo? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan atmajamu Jabang Tetuko? Lah kok nganti Siadi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngopo rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuko. Monggo bareng wis umur setahun. Ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak. Dene kahanane Jabang Tetuko kaya mengkono, apa ya kelakon selawase urip. Anakku lanang bakal mondong ari-ari sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis. Mergo gagas karo kahanane anakku lanang barep kakangku Kresna lan Baladewa. Rawuhe barep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa, nanging saka pangrasaku kaya tumurunning Sang Hyang Bathara Darma, Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara. Mara gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki barep kakangku. Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Pogong mijil. Tudak tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelung rena sak sekarnya. Koko Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya. Yayi Arimbi ndak tampa kanthi legawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pundhingga jimat pariping dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi, ndak tampa. Sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Ndrawati Tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi, ndak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadi pangeja wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggya pepadhang Koko Prabu. Koko Prabu Ndrawati kula wonten paring adhawuh Yayi. Monggo Koko Prabu mugi paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi
nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna Kaki. Si Adi ngempirsa dening kadangku Si Arimbi, ora ketang sithik Si Adi tuturu kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire. Ora grantes kaya mengkono mergo ngrasakake lawan majane. Ya kuwi si Jabang Tetuka. Iya, Koko Prabu, menapa mboten prayogi paduka? Pun Kakang kuwi ning kene minangka dadi dayuh, yen Si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndarawati. Mula sing wigati lan sing baku Si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Arimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng pangawaosipun Nata Mandura. Pun Kakang wis paring balilah. Oh inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring adhawuh. Yayi. Pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen atmajamu wis ngancik setahun yuswane, mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuka. Kasinggihan mekaten, Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu. Sarta pun Kakang duwe penemu, yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain. Tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa dikethok dening apa wae. Kuwi ateges dadi pratandha lamun dewasane atmajamu sesuk dadi mantasaning para satriya, dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis ngerti. Lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar. Satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan. Ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babar pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti ya? Wong urip ana ing alam padang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput, mbuh bungah, mbuh susah, sugih, miskin kudu ditampa kanthi ikhlas, aja nganti gresula. Sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing Tetuka ingkang kaya mangkono mau tampanten kanthi lega-legawaning penggalih. Pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadhang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara. Satemah bebendhu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka, ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara. Iya. Apa Si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-arine Jabang Tetuka? Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tanantuk karya. Apa Si Adi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga? Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Saptawarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku. Lan aku dawuh karo Permadi, apa wae dawuhing kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang Bagas pusere si Jabang Tetuka. Ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak, ora lega yen durung weruh sowane adiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakenawang sesangka
Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya kurda kura rek kagiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wang-wang dereng ngantos paripurna sami Balwacana nalika semanten pungkasaning pangandikan Raden Werkudara tinampi sangganing para sepuh miwah para priyagung Nalendra ing Ngamarta Nalendra ing Darawati tuwin Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa dadosaken legek madyaning pasewakan kasatriyaning Jodipati datan mubah, datan musik nenggih satria ing Jodipati Raden Werkudara nganti kaya tugu sinukarta nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu ujare mengganten wardu jarwa keco kenau durung abang durung manding dasaring bertolo kasaru geger njaba samya alok yen ta ana dewa ingkang ngejawantah nenggih Sang Hyang Pikula Narada ya sangganika putra ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Jodipati sarengan kalawan ingkang wayak Raden Permati karya kagiat kang samya mulat dadosaken geger madyaning pasewakan kasatriyan Jodipati mangrombareng para kawula kanca pihak-pihak ana daya mikir jaluk dalan
Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut kambraganggeng awita dencengan wah geger madyaning kasadyan Jodipati tak kira yen to ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing ejawantah Narada kakekku ingkang rawuh ning kasadyan Jodipati padha kanthi Raharja sapraptamu Narada kakekku kencang warudayang pak pong bobolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara samet prapta ulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning Iwang Pikulun Rada Tampanana ya kulup Bratasena yo tak gegem dadiake jimat permadi padha kanthi harja sapratamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wah tak tampa prayogakna nggonmu ngadhep ning ngarsaning pun Kakang inggih sampun boten kirang prayogi pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya Arimbi ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para kulup Arimbi putulun kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati inggih kasinggihan mekaten ya Puntadewa ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan mugi kasekecak anggen jengandika lenggah pukulun ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati pukulun lantarang sembah pangabekti kula kunjuk pukulun butulun Kresna ulun tampa ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Narayana iki kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan dipun mrayogakaken anggenipun lenggah pukulun ya wis ora kurang kepenak pukulun lantarang sembah pangabekti kula kunjuk pukulun wah Baladewa iki kasinggihan mekaten ya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan dipun prayogakaken anggenipun lenggah ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa Narada kakekku Werkudara piye ana wigati apa wah tanpa kanthi kanyana-nyana ana dewa mudhun ana ing jagat yen pancen bakal paring pidendhan maragake lupute Werkudara apa yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake aja kaduk ati kadron penampa praptaka ana ing Jodipati iki pancen ana wigati yang bakal ulun nandharake kalawan jeneng kita kulup Werkudara yo perkara wigatimu tak tampa ning aja lara atimu yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara tak anggap kuwi bab sing ora wigati lho sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada lah sing tak antu-antu sapa adikku Permadi mula arepa kowe dewa tak jaluk kowe ngalah dhisik aku tak ndangu karo Permadi wah lah ya wis ora apa-apa wis gage kowe ndangu karo adimu lanang Permadi wigatine apa Permadi kula wonten paring dawuh Kakang Mas
Kaselak nggonku pengin krungu nggonmu tak kongkon sowan kakek Abiyasa. Mara kakek matura marang aku, piye dawuhe kakek Abiyasa babagan anakmu Jabang Tetuko? Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuko tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Narada ingkang sajakipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih ing gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger. Iya. Disebabake saka apa? Disebabake saka pangamuking Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sak jatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu ki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkong sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kelawan Patih Kesipu mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kasipu mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Trada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kunta Wijayandanu. Kunta Wijayandanu. Iya. Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa, bareng tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli nggone tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, bareng ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki ming mesam-mesem ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunta mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Barang titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun, kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat gamprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to, dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadang-kala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa Bu Kulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo
Si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir?" "Kula pados kayu Kastuba Mulya." "Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kunta Wijayandanu arane kayu Kastuba Mulya." Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning gone rebutan, Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kuntut. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten Bu kula, nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah. Yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho arep ngapa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ila trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeking urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permati tak petung-petung. Nggonku kleru ki ora kok ming lupute nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Mongko sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae ora jenengmu kan bar tak hitung-hitung. Lah wong sing tapa ki anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene. Gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong lang si Permati, mula jarene Permati mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bad pusere anakku. Mbok pagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore malah cilaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putulun Natandrawati. Ya Natandrawati sajake ingkang pas kudu magas pusri atmajamu si Jabang Tetuka, Nggir Werkudara. Bermara remang uswam yung ambrang kati karunaning kaswase yaneng warga memalat kong ing Kresna kakangku. Werkudara piye? Ora usah dadak nganggo ngambali pangandikaning Narada kakekku. Mesti wae Kresna kakangku wis mireng dawuhe Narada kakekku. Kresna, kula wonten dawuh pukulun. Ulun uding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permati kula wonten paring dawuh. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu Kastuba Mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Yayaji kula nyuwun pamujinipun Nyai Darmakusuma Kaka Prabu mugi-mugi enggal padhang lelampanipun kadang kula ing Jodipatipun Dimas Werkudara Kaka Prabu. Nanti
Tresna sinayeng manglung mentonaken dewe kramanira kangku mitraning asta kanggo mitraning asta wah Kresna kakangku abang ijuning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yayi gandeng ingkang dawuh Iwang Pikulun Kaneka putra tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Iwang Pikulun Narada. Yo sakarmu Yayi Arimbi kula wonten dawuh Kaka Prabu atmajamu jabang tetuka gendongen mrene mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara. Inggih ngestaken dawuh Kaka Prabu. Sigra nandhak Wrangka aran Kyai Kastuba Mulya nalika semanten nata Ndrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong sang tetuka gawaning jagat gawaning para dewa tel tugel punang ari-ari parandening mangke Wrangka Kyai Kunta manjing pusering sang jabang tetuka kagyat kadrawakasanata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna, iku lho wonten maring adawuh Kulun ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening jabang tetuka. Lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, Kulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Indrawati. Sareng wujudipun kayu Kastuba Mulya menika kula pagasaken wonten ing Puser saged pagas namung elokipun Wrangka Kyai Kunta kayu Kastuba Mulya manjing wonten pusripun jabang tetuka Kulun. Dalah perkencang laru dayang pak bong. Ali code sapa sing gawe? Narada kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki gage jlentrehna marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning dat kamurweng dat kudu mengkono lelakone si jabang tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging Wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padhang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Kuwi tak jlentrehke ya. Gandeng kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si jabang tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapakke Kyai Kunta Druwasa. Aja pisan-pisan mapakke Kyai Kunta Wijayandanu. Merga Wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapakke Kyai Kunta, padha karo curiga manjing Wrangka manjing curiga. Dadi srana patine anakmu si jabang tetuka. Wah, ngono. Iya. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa.
Wah, Bose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti. Aja nganti methuke Kyai Kunto. Nek nganti methuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Iya Dimas pun Kakang bakal tansah ngeling-eling marang Jawing Iwang Pikula Naroda. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngeling-eling. Lelakon iki yo Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Tanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal ning kayangan. Wah, yen ana lara Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok, ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang lan Atmajamu dhisik? Wah, anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Iwang Bukulun Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-terdane kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa, ning sing dituding Permadi. Arep sing dituding Permadi ning kuwi adiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Arimbi Kula wonten dawuh. anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih Pangeran, sembah kula ingkang tansah ngiring dhateng tindak paduka Pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta? Apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngampi-ngampingi dhateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku Werkudara piye? ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingkang badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Lah do melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh tekor suwe-suwe. Pukulun kula iki nderek. Lah rak tenan to. Kula dewa barang ya melu. Kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe kelas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe kelas. Kula tetep melu. Wah, lah ya wis sakaremu. Kalian Sencaki. Ora ta ya kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Aja Sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis. Yen pancen kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh nyong bakal dadi srana. Patine Kasipu Mantra lan Naga Prajana. Toto akehku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa. Ulun kondur dhisik ning kayangan bareng kalan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit sing ati-ati aku nyusul karo lagumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sareng kan kula. Ya Permadi mongko aku sumusul kalawan sira Yayi. Ya Permadi engko aku ya susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ingkang nderekake Jengkari Trada kakekku.
Kadangipun Kakang Barep kakangku piye? Werkudara Kresna kakangku. dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi sadurunge budal marang Kayuwangan apa ora luwih prayoga lamun sira Yayang ngudang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Ya, ngestake dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggale nyusul karo Permadi munggah ning Kayuwangan. Yo Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Ya, Werkudara. Pun Kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku hayu tak ganti manjing ana ing sasana pambujanan Kembulandrawina. Suka parisuka. Dene kahananku wis katon padhang. Pedhut ingkang nglimputi kasatyan Jodipati. Wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun Kakang mungkari manut marang kersaning Siadi. Ya, Werkudara pun Kakang ya mungkari manut. Bunggih wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budal kang padha sebo. Pun Kakang nedya manjing telenging kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nonon ngestaken dawuh. Menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adi kula anak. Purna gatining pananggilan nalika semanten Raden Werkudara asa manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten nderekaken ingkang ngraka nalindring Amarta, nalindring Durawati tuwin nalindring Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong jabang Tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindaking Sang Werkudara wau. Paripurna Sang Nata Asamiya kundur ning puradaton Dewas paripurna aklar Bisangata asiwakan Yukundur engadaton Bisak sama jalan kundur sanggata Biasa sepuri Tanpa daya Yewana merah tugas Kata sekarang musnahkan Sajuni Sagung Pratipati Nanging Parapati Jengkang saking sejarane Uri-uri tak daya Lirane rakokes pengarun Sekarang pasangan rakongas Peres sepi priya kaku Tinggal dewa kayangan Arsa tumurun nanging Tinggal wurang Kita cakap karing kubraha Nanging Parapati
kayangan geger kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu mantra nganti dewa tutup kori sela matanggep merga wedi karo wadyabala ngiling ngaya kok wah nggih kula lagi pisan iki lho para Jawata kok nganti kalah karo wadyabala ngiling ngaya mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep jolong aku dhewe ya gumun kok Kang buta-buta kok iso menang karo dewa mula aja sok ngembe karo kekuatanku aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu Togok wonten dawuh aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara yen to Jawata golek jago eneng jagat Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Togok wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4 5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu, nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe, sing separo didom wong sak donya. Kula karo Togo Komanan ting pletot ngenten iki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi. Nggih kula pitados sampean mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Merga kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Naga Pracona niku wong nyalahi kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Nerak karo wewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat.
Wong sing senengane nerak karo perataning kodrat niku bakale uripe ora suwe. paling ora tekan Setengah 4 esuk mengke. lho kowe kok ngerti Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. niku aku ra wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu lho. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. niku satriyane karo sampeyan Meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah Gedhe dhuwur. runggah-runggah. Niku Raden Werkudara. niku ya digdaya Kaya adine lanang Raden Permadi. sampeyan iso ngalahke Raden Permadi kakangne ora trima. sampeyan didak Wah, modar. tur duwe pusaka jenenge Kuku kacamata. tenan. Pancanaka. Kaya isih payu ya, Gak? Ah iya. Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek nggo nyudet wong Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk uwang niku tekan usus langsung modar. kuwi jenenge Kuku Pancanaka. tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. ya Gada Lukita Sari. gadane niku nek dideke Ngiopi sawah 400 hektar. gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. wungkal bener. Pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. apa iya Menengo to dibangetke ra apa-apa. niku Werkudara sampeyan glundungi Gada Lukita Sari. iso geping-geping nika luwih-luwih nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik nganten. Terus matane mecotot. matane sapa Matamu kowe. Anu mripat sampean. ngoten lho niku Werkudara kalah karo aku kakangne ora trima lho kakangne Werkudara sapa Prabu Puntadewa. niku ora tau Perang ning mbebayani ngembane klemak-klemek midak telek ora pendeng. kapuk Hah? kapuk midak kapuk ora pendeng Telek ki ya empuke. ha iya Telek wae kok. oh ya wis midak Telek ora pendeng. ning nek pun musti Pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. pusaka dipanggul enteng mestaka Jagat niku horeg. Luwih-luwih nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu. Nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondo langit. sampeyan wani karo Prabu Puntadewa ayo pun dadi buta niku ora iso dikalahke. upama Puntadewa kalah karo aku kakangne nesu lho kakangne pirang-pirang Nggih. kakangne Puntadewa sapa Nalindra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? durung Wah, buta ora tau maca Quran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu gadah pusaka aran senjata cakra nek disawang wujude ming kaya gir becak ning tamake gunung jugruk segara asat. nek ming sampeyan senjata cakra niku ora mlayu nganggo Gendhewa ning sarana batin upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni Ora iso. lho
Ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawang ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sandadak nganggo pil. Lung, mbok omongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakaning Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima, lho kok ora adi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa Muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lolo Nenggara. Cangkeme nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gok? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Tiar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki Nesu satriyane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. niku Sencaki. mula tangane Ngapal. sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Godawesi. Kuning Godawesi gunung gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan. piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa Ora trima. Patih Ndarawati. pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal e, Kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa Plempem. Plempem niku tutuke gunung jugruk sego rasat. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta Patih Mandura niku patih rada edan. sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok Nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala ngiling kon samapta ing gati sawiging jiri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok. Nggih, ning atos-atos lho Gusti Patih. Menawi saestu mbeta jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Merga niku mantasaning Titah niku pitataning jalma. pamujimu tak jaluk kok. Nggih, ngatos-atos Gusti Patih sekipu mantra. Pinututi lamun katututan
lamun mangsa prawira diktaya ora nggono magawe gelarira wang arantak laku ning Purwadyabala munggah gunung Himalaya mapan ning repat kepanasan Wadyabala saka negara Ndrawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadangku suwuk tuwa ingkang bakal ngundurake Wadyabala saka Gilingaya. Walah dalah pancen bener pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sangganing para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo Ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana mbaran. Prasetyaning Purwadyabala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton mboyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak butung. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani harau sing tawedene apamu. Ora minggat karo aku tak tebak jajawene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis. Tumbak jebol dadamu barat. Mati.
Sopo? Setyaki, sopo? Kunjara Yaksaya. Kowe srayaning para dewa dasar para nyata. Ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi genderamu. Aku sing bakal ngosasik Wadyabala. Wah, gaglak limpamu. Aduh. Mati ya. Kaya bacana kaya waya. Kecekap kecil kecil. Iki omong apa iki? Kowe sapa? Ya. Akabale sila kabate si kabalyo. Raja kabale siapa? Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lah kowe omong apa? Abah kacau lah bae. Ai kabade khaya. Ada kai? Nulis ya. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe iki sumbar to. Apa kaya ini? Agete. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati? So ngalahke aku boyongan Dewi Wara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe? Gegebe. Kebacen. Ayo. Apa kasih apa? Oh ye go. Goblok. Ini mati ya kau. Ayo terus. Agama kita kayak pokok mula Raden Sencaki mundur ora gelem ngadepi karo menungso iki. Agama kita bakal aja mana? Agama kita kayak ayo aku Pati Praguta ngejak pirang dina tak ladeni kok kuwatir apa wis masyarakat apa ayo. Piye karepmu? Wis kabar wis. Jlengeng. Oh, njaluk ditabuhi. Iya. Oh, kene iso muni mak ya apa kae? Kate wae. Ayo nyo, ayo kene wae. Hop. Sopo kira bakal jakala siapa? Wow, omong apa? Apa kaya ngepejil dia? Hai kamu sini? Ayo kaya. Ora cetha omongane terus ngantem.
prajurit Gilingaya werna-werna. Wijik. Wijik. Wah, mbuh. Aku radong goblok. Ngene goblok kok cetha. Apa kate kowe iki kebayange ra ono sing digawa sing lucu-lucu wae ra digawa kowe iki. Bubek jasu kowe. Mati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndarawati. Saora-orane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat, sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, Ya kok wah edan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Togok pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus mungsuh Baronga Gog tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lho. Ora temangkar pikire babar blas. Glogok goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Iso tok nggo lucon-lucon ning omah. Hek. Oh, jegok malahen. Mahuk ngono. Pripun? Kebakal dhek begae apa? Gede. Apa gak kowe sing iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Aku apa ada kok? Coba. Apa kaya? Apa gak? Tidak sirai. Ada ya. Somuni ya ngono. Terus sampean bakane keputur. Oh. Kowe kok malah iso nerjemahke omongane wong petuk-petuk ngono ki. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ra ndek kanca ya padahal. Nek ra ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak batire isi agak balire. Agak batire kapacile kapacile kapacile. Apa ya? Apa gak tegese? Gemremeng. Maju perang ngono kalah ngono mungsuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsuh liyane apa, Gok? Wah, jan lung aku ki. Kok ya ora paham mel aku ki nek iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Lah ya klasik kok ya, Gok. Lah iya. Ayo wis nyuwun pangapura, Ya wis sanane ora apa-apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Togok bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok.
Raden Setyaki wis apa? Lakon karo aku Patih Sekipu Mantra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Ora sak dadakaken gunem tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning pacah gagrak limpahmu waran. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Kok nun. Kowe jane karo aku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe dem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendhak kanca, ngendhak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngono kula jelaske. Sampeyan tiba bruk, kula nedeng linting udut. Sencaki teko sampeyan diantem diel. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candhak sirah kula diantem dem.
Terus sampean tiba bruk kula nibani sampean apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku mula pendak-pendak kowe mbok musuh. Lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ayo nek arep nesu-nesu. Wah, wah mujisan rumangsane. Wah, lah kok malah mere kaya munyuk. Ora sengaja, ampun niku mboten sengaja tenan. Gayenge. Gwayong piye? Gwayong dengkulmu amoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono gak, kowe engko kesonjo mbaya. Malah nglinting ngudut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem ratu Gustimu tiba bruk antem sencaki bres kowe lagi nglinting udut candak siramu antem sencaki dil Ora kowe mau rak ning buriku to? ha Ora dantem sencaki. lho kanca bal-balane Lho. Sopo? sencaki karo aku ketemu aku cek bilung ta iki nggih rasa melu-melu ndak loro awake siap njaki balik terus balik meneh kula wis tratap nggo rokok ora mboten nyonggon aku isih separo oke wong ki nek srawunge jembar nek ndi-ndi entuk kanca entuk sedulur beda karo kowe Sing wonge cilik sentyaki kok nggih nika. Kowe malah ora lara to? ora usah kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine pripun bos Loro awakku diajar sencaki. ya genah arep sampean gedhe sencaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Sencaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo ngono yo. Ngedyar kowe Iki sapa iki? niku Pak Dene Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku Ora lho. ora apa ora tonyo mawon modar Masa melu-melu. mboten Rokok isih ora. tesih Kene tak peke. loh gimana ini piye kok pucet-pucet doan sencaki niku nek pun nesu nganten niku ora sembrono mengke mboten ming niki teka meleh kapokmu kapan oh, Patih Hadi Manggala ora tau omongan ning terus nuthuk ngandel ora sik ngisor ya heeh modal balik terus geleleng dah pucet-pucet Ora dikapak-kapake tolong. kandhani wong Srawung ki kancane akeh kok ha kowe ora tau metu kok Gok modar Praguta iki syukur Patih Mandura iki Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe kowe. Wah iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? kareti mawon cangkeme Wah, kancane. Halo, halo. piye kada pucet-pucet ki Odiar kowe kapok ora kowe iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki Oh. Wong apa iki? wong niku Wong. nggih Iki ya wong. wong Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? cailik Cah cilik. heeh Klomat kelamet ngelak apa? elak
ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Olah legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong. Cerewet gok. Mah. Rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara we karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modar. Ajiger kok berarti wae. Aku malu ditanya Kak. Ayo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet e. Oh, lah dalah. Yo, wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuwataning Patih Sekipu, kena daya kemandenku mbuh dadimu parat. Sawetara saperangan wadyabala wis kendhang kaprajondhang. Ya, Raden Werkudara. Kowe ora ngerti kadigdayaning Patih Sekipu. Kena daya kemandenku. Ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang Patih Sekipu parat. Sri Baladewa Narpati Dwenares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panus maning jajalanet mundur kabeh para wadyabala saka negara Indrawati Mandura lan Ngamarta. Permati, kowe durung jajal kasektening Patih Sekipu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara Kiningaya. Permati, aja enak-enak kabeh enak Permati.
Wadon saka kadohan Raden Permadi. Mlumaku mancing ana ing peperangan. Oh, la dalah eman-eman bagusmu Raden. Kowe ngadepi karo patih Sekipu Mantra. Tak seblak angin Garuda mbuh tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku. Mundhak babak kulitmu tugel balungmu eman-eman bagusmu Raden.